Senane sing ngono kuwi ya. Ya. Aduh deh. Pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi Nonton jadilan Mas kati ngareno tindak wae ora numpak sapi iki blek dewean opo-opo ora wedi timbang angger aku gelem ngacani ayo dek dengan ngomong kopi Mas kopi kopi wong lekan oleh ngomong niki blonjong nopo Mbak Yu badhe pindah Mbak Rizka ampun delok Mas sampeyan ampun cuci wo kula rondong anyaran ditinggal nanti ya Mas aman lu ngobrol ning kalanggam uwing rawan rondong aku rapati penting ning Semarang Mas tuku gelang opo ati-ati sesumelang yo tentrono dijamin komplit lho Mas tenane tenang percaya wis yo pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi kanthi ngaren tindak mawon ratu Pak dewean opo ora wedi timbang anggur kula kok gelem ngangkat tenane